Iku pinuk pol kok loro. Kok nek malah kaya aku lho Mas asmara. Iki lho loro Mas, aja tero aja iku Mas. Ganti sing penak ae. Engko nek loro tenan asmara nem malah lho Mas. Diganti wae ya Mas Wanta diganti ya. Ndek mau Mbak Kakung ngresake pedang kuning. Pedang kuning. Saking wingking wonten kerinduan, Kusuma Wijaya nyanyi harus Mas Edi sama Mangu. Heeh, dikasih pedang kuning dulu. Nggih saking Mbak Kakung. Ya. Iki duwike ning jero, Dik. Oh nggih. Ya. Monggo Kang Mas, masih bersama sapa ndak musrike Dek? Cah musik. Kok lemas Mas? Cah musik. Cah musik. Wong bar dikai makmu ngono kok iso do lemes kabeh iku lho. Nganti sililiden ngono kok iso. Seliliden. Kepleset malah bahaya. Iya. Ya mangga pedang kuning, dados. Langsung mawon Mas Didukung turene Mbah bersama Kakung. lightingnya WM Lighting. Terus Ada audio. WM Audio, RHS Soteng, Ganteng Channel. Iya. Hasim Londo. Terima WM kasih. Lighting. Terima kasih Mas para pendukungnya. Damian. Sukses selalu pokoknya ya. Bang Munadi iku. Iya. Ya, Mangga. Sesel kejadian kembang kakek, sedang midangetaken. Iya. Ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggere ising tak sayangi. Pengobat pinter nenggon ora krasa. Esuk awan nganti wengi. Iman yen nganti liya kanyayangi kleyang-kleyang tak salah minta ning hapan kekancangan tak rindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencok Ayo Mbak. pedang kuning anggawe pikirku konge sleret ireng masih tak sawang ketok manise ibu bunga yen kelakonyan ding selirane iki paring ngomong asma Mbak sinten? Ya pokoke sadalan Iki wis paring asma Mbak kandhani ya. sinten? Bapak Sadio. Cir. Kok pas segere. Bang, pun sepuh sithik-sithik ae. Sithik-sithik ayo, Mbah. Engko nek oleng malah. Nek, Mbah. Oh iya. Mas Edi. Mas Edi. Hatiku kebiayaan So. Hey, Nasi podang andudut hati kapranan. Tasranani sareng pikatku
Ingang sampun ra. Ayo Mbak. Simba-simba ku saking Mas Batu Dimas. Mas. Saking Ronggo Kudus. Baru ke Isma Dede. Ning omah wis ora keluyuran aku leki sing tak sayang. Katuran podang kuningin nggih, Mbah. Jas, matur suwun, Pak. Aku ngantek ngelumut, Dok. Enggak apa-apa, meruntus. Ngelumut. Ya mau wonten susulan sesal, Mbak. Ijol. Oh, boleh, Mbak Sucut. Tukar. Apa leh, jujur ya ngene iki lho. Andane golek wong wedok jujur iku angel ya, Mas ya. Angel. Angel, contoh kaya aku ngene iki lho, Mas, wong jujur. Pinten, Mas? Ijole pinten? Admine 30, Mas. Lah terus iki 50 mbok delon titik. Iki lho cintamu iki lho, Mbak. Cintaku. Kok cintaku? Dicinta kamu iku piye? Pak iki aneh kok. Oh ngono ya. Ya. Nang asmara ditayubno terus. Niki lho, Nduk. Pawakan angger tulas pintu ya ngono ku. Iya, Mbak. Wis sampe Sekedap nggih, oleng Mas. iku. Mas apa Pak apa sapa iki ya? Om. Om. Nek aku ya Om. Om menapa Mas menapa Nek Pak? sampean Mas, aku Om nek aku. Yi. Paring asma yi sinten? Pak Wanto. Iki mau jebule Pak Wanto. Oh, Pak Wanto jenengan. Dunungan mau lho, Mas. Oh, nggih. Lara asmarane niki diganti napa, Mas? Wah. Heeh, napa digantose? Nang asmarae apik mau lho, Mas. Roro Jonggrang ditayobne. Oh, nggih. Tayobne lho nggih. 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 Sakniki, Mas. Duh, tukang kendange endi iki? Oh, alah. Pak Bungrek. Pak Bongkrek. Roro Jonggrang. Pak Sadio niki mau degar-degar pengen nayob.
Iki karo Ijal Sud. Iki nek karo Lintang Asmara gak gathok ya, Dek. Duet. Nggih. Pokoke Iya, Nduk. kula sing nyanyi. Yo Mas yo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh sing nandang kasmaran. Waspadakno perjuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita bulungan. Cukup pendang kowe aja gumalumpo. Berat iki aku terang rampung. Bila badi Kang Mas Prabu Gupala. Kang Musita lapo ing wono segara. Tobat-tobat dasar wanita keparan. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe bebono. Bebono apa wong ayu? Candi sewu sewengi kudu dadi. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Just Iki apa terus munggah ini? hey, Aku ya ora iso. just Alamat anak soleh. Aku ora iso. Ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang dia solak suwe
Srening kalebu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sarana senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa jas kudune lek dino dino wis tresno ora bisa Nah, ngono lho, Din, ngono dadak marai barang iku senengane kok, Sa. Iya, iki Mas sing ngendangi Udin to? Jane tapi disambung iku lho, Mas Bongkrek. Ngono. Nah, iya kendange kok aku biasanya nengeri kendangane Udin kok. Iya beda, Mbak. Nah, iki sing ngendangi kowe lho Din ya. Iki jalukane Tayuban neh. Napa, Mbak? Kelinci ucul tapi nyanyi dhewe. Nggih, Dek, wong nggih wonten gugur gunung. Iki dibacotne ra apa-apa ya, Yes, Dek ya sekalian ya. kersane. Kelinci ucul yang dibawakan oleh Mas Manto. Mangga. Nah, terus mungkin minggahipun mengapa ndak gugur gunung? Iso. Pak. Monggo, ditayopke nggih. Nggih. Monggo Bapak Sadia. Iya. Gugur gunung sik berarti. Oke. Lopes kontol bares, lopes kontol bares, lopes kontol bares, Evan, Adi, Simpe. ayo ayo konco ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebareng karo kancane kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris. Iya. Say. Ayo, ayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebareng karo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara
2 juta untuk cincin tok lho Mas. Kok sah? Matur suwun ya Mas Wanto. Iya, nggih sabar yen to Pak. Sing ngersake nggih kuatah sing saking wingking ndek wau. Nggih, antri rumiyin nggih. Iki bar diaturi Tayuba. Saiki kalajengaken napa saya? Wonten Kusuma Wijaya Mas Edi yang nyanyi dari Mas Handoko ini. Kagem mantene ya Ndek ya. Iya, juga Mas manten tadi juga minta. Mau LDR karo Kusuma Wijaya bejane sih. Oke. Mas Wanto wis lunas ya Mas. Lunas. Iki mah bapake anak soleh dieling-eling ya Ndek. Sesek kuatah sanget. Mangga Mas. Cah musik. Kok sing kene kok gak muni. Mangga. Kusuma Wijaya. Spesial kok jaga ke Mas Manten. Halo Mas Manten. Lenggai saya cek tong beriku toh. Nggih. Mas. Mbak Manten mana? Sindi. Ya. Kon rene toh. Lah yo lagune iki. Lah yo Kusuma Wijaya toh. Lah nggih. Nang mriki nggih. Yo Wahyu Manggala. Wahyu Manggala. Wah sih. Ngono lho Mas. Aku juga tahu. Karlan semi puspito ngalamun ae terus. Malunggung mangga wengi kalamun bulan indah dari ngambarung sasmito san kumbang wewayang najan pucuk sarine
Penggemarané Mas Manten ya Dek ya. Iya, Mas Manten juga Mas Handoko yang ada di Jawa Barat. Oh, sudah dikasih Kusuma Wijaya. Iya. Masa ya Mas Dimas di enteni sik Ya, ya. antri ya Pakai Mas. Tukar. Oh tukar, ya ditunggu. Ya, apa nih Mas? Joko iki ndak ngamen ngene iki Iya, kudu nganuni mbok ya. Salam dari Mas Eri dari pelayaran. Iya, salam salam kembali. juga, salam kembali. Pelayarannya neng di Mas? Neng Laut, ya bener Mas, neng laut. Ya bener, neng laut. Maksudnya lokasinya di mana? Iya, nggak dikasih tahu. Wes kok iso. Enggak tekan. Iki dilanjut apa sayang? Ya, tadi Mas Handoko ada 2 Mbak. Yang satu ada Mangung. Mangu. Ya, Bariku terus. Mangu kerinduan Ada terus Mas anak Mase. soleh. Ya. Yuk, monggo. Yuk. Mangu yang dibawakan siapa sayang? Oh, Pambutan jaluan. ya Mbak Indah ya. Mangga Mas jamu sih. Yuk. Masih bersama ada RHS Video Shooting WM Lighting WM Audio Sound System Kandang Channel ada Cak Musik masih bersama Yai Kamali
yang ada di Jawa Barat. Jawa Barat iki wis ya. diatur wis lunas ya Dek ya. Lunas Mbak. Heeh, isih mau ono kerinduan sapa teh Dek? Saking Mbak E tadi siang sing mboten uman. Heeh, sing Dek awan mau sing rumah. Nggih. Heeh, iki sing ning ngajeng iki anak. Ada anak soleh, ada seksi, ada sesal. Ya. Wis. Iki diaturi sing dhisik. Manut Mbak E aku. Heeh, anak soleh sik ya. Tapok kerinduan sik. Kerinduan saya Mbak. Ya, engko terus bariku anak soleh ya Iya. sesuai dengan urutan ya sayang ya. Ya kerinduan siapa sayang? Oh. Yo, yang minta kerinduan.
apa iki? Jam 12. Jam 12 buat Pak Bagus. Pak Bagus Mukmin. Gak, Pak Bagus. Beda. Ngerti Mbah Myaimu. Heeh. Nek ngomong aku ambekane ngantek munggo-munggo. Ayo aku lah ya menggos-menggos iki ya, Mbak. Iya, wis kadang dhuwur mau apa marai le Mimi. Buat Mas Bagus. Heeh, nggih. Ya ditenggo pamrutanipun. Niki katuran ada anak soleh konco kagem masih ingkang ngersake wau yang di depan tadi. Nggih. Monggo Mas anak soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Hey ha, hey ha.
Mugi sedaya tansah pikantuk syafaatanipun. Nggih. Sehingga sakit kempal ing yaumul kiamah Amin. kanthi amalan soleh Nggih. solehah. Amin, Mbak. Amin nggih. Nggih. Nggih, iki mau diaturi anak soleh. Nggih. Kalajengaken apa lagi?